Salah. Salah keselan. Suwi video. Get to. Wis munggah Kang. Munggah pisan. Munggah gage. Balik. Wah, ilah. Ya Allah. Geret yang ngokro-ngokro ya. Istimewa, Bos. Ciro lupat mau 6 Kaki munggah tau ora? Walah. Wah, tengah. Tok iku nek. Ora apa-apa sing dangkale gak ono. Ngono. Oh. Walah. Enggak no. Ngoyo tenan sune gede ora. Metre telaku yo iya teh. Maksude iki nek aku lho Kak lu. Ora nyepol blue true. Bagian ketok-ketok iki. Piye Kang? Gak kuat. Oh, jati ku cah. Apa? Apa jeruk lagi? Sore ya. Ora pedet. Sama pedet. Walah, disebul done nganu kok. Ayo. Oh. Iya, iku ana bendo ning kono. Nah, enak. Ayo. Ya. Iya tuh gale-gale. Iku ndek kan rono lek no, kene jelek iki ae. Katek ngono piye no cara ngono? Tanggil. Ndake kan gak ono. Walah. Wite cilik iya di wite cilik. Ke bendo. Jare sampean di sini kerja rengginang lah. Ya anu gedong reti.
Salah. Atur, gege. Ngajak terus nih keturutan no. Oh. Ah, enteng mus. Iku mus. Mantap bolo. Nah mus. Biasa tak duit tak kono kono bebek gak gelem. Tak mau sama bapak. Besok nek kene mau taleno. Ayo lah. Ora kuat piye tur. Diajak abot teh. Gelek sing endi? Nyatet ora caca suwi. Ya Allah. Nyekelem iki. Oh, istimewa bos. Akase nanti kamera caca. Wah. Betul sak mono glimbungan tur. Ndak. Wis pesuwen. Dene nyonyo rapet tok. Ndi De sing sampean jabut De? Ayo De. Iso iku lho. Man. De. Ambek ngentut. Oh ya presidi melok lho. Gayane singo. Ndi De sing sampean jabut De? Ayo De. Iso iku lho. Man. De. Ambek ngentut. Oh ya presidi melok lho. Gayane singo. Panen sitela. Enggak kabeh. Ketai. Alhamdulillah wis sampe bek. Kurang sak usap. Metu ngepok ning njaba, Bos. Telone istimewa. Iki ana sing ngepok jagung. Kok supire nduwowo ning kono kok. Telone sak padha sampean. Walah. Mene dhuwur. Iya.
Wah, aku saban nih lho, saban. Gedene. Tes. Oke. Yalah iki opo iki? Sampe gedene iki ah. Aku teh golek dhuwit. Karo saiki lolos ya kaya kepetel barang cah. Sabar, Mbah yo. Ngebiayi. Anu ku malah kuwi jami ora turu. Iso. Ngocik nganu urung tok kene kok. Sing kono gak pati oleh ngono. Sing putih iki lar. Ora kok aman sing lor. Waktu nang ngono. Pengen lewat ini. Ora malah jeruk ta iki. Entek lumpure wis, Bro. Iya. Lumpure entekne wis. Entek lumpure. Kan lumpure kok. Lah kene kok kan juru lah, Bah. Oplas aku lho lho aku. Wah ngiri. Walah. Golek pejuang rupiah, Bos, sampai kepetel. Meringis bose. Ah, bose meringis. Tangan-tangan bature. Ngenteni bature wae. Ngarep papare tengah depan tengah sendiri. Aman ya, Pak? Cuma iki ngarep kok. Krakar kacang. Tengah gua. Enak lah. Miring, Bos. Nekat. Bose nekat. Ding. Aku nih anu sorry. TikTok. Tapi ini video aku. Seblokan yo.